Wisanggeni sarimbit kelawan Kakang Antasena lumarap ana ngarsamu ingkang sepisan. Wisanggeni lan Kakang Antasena mung kepengin tilik marang tata titi tentrem ingkang kagelar ana desamu Karangkadempel kene. Ewa dene ingkang angka loro mung kepengin gambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Ya mergawa sawetara suwe datan pinanggya mula ri kelungguhan iki Wisanggeni seba marang ngarsane Wa Semar Badranaya. Lah dene triwigatining perlu Wa Semar yektine Wisanggeni kelawan Kakang Antasena mung diutus kelawan para pepunden-pepunden Pandhawa, utamane diutus kelawan Kanjeng Rama Janaka kinenak-yenake marang kabare Wa Semar Badranaya. Kenang apa? Kenang apa kok wis pirang-pirang pasewakan iki Wa Semar Badranaya ora seba ana negara Ngendraprasta? Kamangka wis dadi adat lupiya. Kalamun dina pasewakan kuwi, para demang, para lurah, klebu Kyai Semar mesti sumewa ana ngarsane Wa Prabu Puntadewa. Ning pageneya pirang-pirang pasewakan iki, Wa Badranaya ora gelem tindak ana ing negara Ngamarta. Janjane ana babakan apa to Kyai? Janjane ana babakan apa Kyai Semar Badranaya?